besar. Sorono ya. Pas tawane ya. Nah ya. Go, biake tok Jawa dhewe iki kok. Alawas Purwodadi lho. Oh, bolong kok, Dik. Heeh. Kono jebol. Kono ora ketok. Kosok glengan, Pak. Oh, bener bolong sithik poke. Ya lumayan, Pak. 4 meter ketok pindho ketok iso, Pak. Nggih. Nggih. Ora menang karo iki lurus. Iki tekan pokok. 4 meter 5 meter. Iya, Dik. Dipun, Pak. Yo aku sing duwe Haji Widaryanto. Nggih. Wong orang haji. Cepet tambah. Bener wis daftar. Selorot 2,5 meter kok. Ngedange saluran banyu ra kuwi? Mboten. Oh, mangkal wit asem kok ya. Selorot ngeten.
temen itu. Lalu setelah dia